Selamat siang Bapak Ibu dan rekan yang kembali masih bareng-bareng Pamuji Laras Lady didukung Andis Audio, juga ada Padang Bulan Jack. Yuk konco ning gising kepiro nalirap-lirap banyune segoro dan Bali wae dene sesuk-esuk ayo padha nyambut gawe. Dan bergoyang bersama hadirnya Pamuji Laras, ada Andis Pro Audio dan juga ada Padang Bulan Channel. Sliramu pamit aku pamitmu baline kudamu sepine ngati nalikane ing wengi kuwi ora ngira lutu metes nelon ning pipi dus sliramu kapan bali kusumane ngati hamong tunggu lanamong pamuji kudu ngayogja tansah ngeteni sepine rasa hati iki stasiun saksikan bisu orang ngira letu metes selone pipi disliramu kapan bali yang bareng-bareng Pamuji Laras. Nggonku goleki potapote kepengin ketemu sradyan ado titik ati mung nuruti seneng ning ati bareng saiki ketemu kaya sinandal hatiku lo tumetes basahi pipiku yen pancene wis
kok ngene lelakonku piyen ngomong kok aku ketemu yen pancene jengkelake aja gawe gelo ati salawase Lewong grigis. Mboten semerah. Tombol kok kanan. akeh sih. Peseh. Peseh. Ayo selak ngantene teko lho ya. Ayo nang munggah ta le. Dri. Ayo munggah. Andis Audio masih bareng streaming Padang Bulan. Dadi lemong hatiku nalikane ra tau katamu doa bagus bepucanku godho ati rinten siang telu hino remban ciboroko ngondang rasa tumete sing kalbu lirngoya isakara datan bisa luluh ke hatimu suwi kono aku ngenteni lewangi hatiku kapan mbok tambani dadi mati sawiji senatian napon tak lakoni Sabtu pandito ratu mangasliramu dadi nyotueku mugi Gusti ngijabahi tresnaku bakal tak gowo mati. Kerikis aduh
jodoh sing bakal ngeliat kari manis kurang manis tambahi gula wis ya wis dong riko mikir sing kuno kari manis kurang manis tambahi gula wis ya wis hang dipikir apa kerasa iman iman du ti eman eman keri seru riko tangisan aduh aja wedi kelangan dua jodoh sing bakal ngeliat Bak, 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 bak. Kir, kir. Sampun tumapak menguso tabuh kalih titi wancinipun daupipun sirat mojo pinanganten kakalih dumuju wonten ing tratak agung wonten bale wismanipun Bapa Saiman dalasan Ibu Riwati ing ari kalenggahan kanthi gumuruhing para pradangga saking para yoga dalasan Ibu Waranggana saking keluarga agung seni karawitan saha campur saeri pamuji laras kanthi gumuruhing laras gongso Kiai Macan Putih mang ayut ayut saya cedak saya cetha saya cedak saya hangalelo kanthi kinapit kembar mayang sesekarang rinupya dening ringin kurung sakembaran tejane risanganten kakung kaparing asma Raka Mas Abagus Rudiono ingkang mijil saking Laladan sugih waras tunggal jajar padha katon dumuju wonten bale wismanipun Bapa Saiman dalasan Ibu Riwati kinempiting dening Bokor Kencana winastanan gondang kasih gondang tutur bak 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 kir kir kanthi sinengkuyung super jeduk nggih Andis Pro Audio ugi kaliput dening Padang Bulan Channel kang mijil saking Laladan Tapen Kudu Jombang rinangkul sakembaran dening kembar mayang mijil saking Sanggar Pangriasan Dimas Kusumaning Ayu Roro Suliatining Syekh putra putri Pambayun saking panjenenganipun Bapa Saiman dalasan Ibu Riwati